ditolong diiseni lak nggih. Oh, Kang. Monggo. Monggo polo. Monggo. Nggih, Gus. Nggih, pinara. Guru sampean wedok ta sinten? Oh, bolo kula wedok. Nggih. Oh, enten. Jangan medal dilu. Lho, enten napa, Kang? Kula gebukane. Lho. Napa perkarane? Nggih, mboten salah sing timbang nganggur. Lho, sampeyan iku timbangan. Kula niki pegel lek enten tiyang rasan-rasan. Nek mboten seneng ngomong terang-terangan. Tapi lek pun ngerti watak-watune Polo Sarkawi. Mengolesane bareng kali tangane. Nggih. Padane lambe wedoke san-rasan terus. Apa kinarang? Nggih. Direken Gus, panjenengan nggih ngoten niku kaya wong kuncluk. Ngoten niku lak mboten gregetaken. Persis wong edan, Lambe lek kalau belunge ya ngono. ana belunge lambene bebek. Pinara Kang Polo. Loh. Kok dibuak ya? Ya karo mana apa ya pantes ta. Gek sing lungguh kene iki sapa lek didelok dhisik Coba ora kiri. dijopok. Moh, Gak gelem. gak Jopok dhewe. Pinara Kang Polo. Nggih. Sentimen kali kula. lawase. Kare mele mawon lek abot bayan. Kula tak leren pun. Lek abot kula niku dilereni mawon. Jeripet-jeripeti mawon. Anggur niku mawon sing leren. Masih leren gak apa-apa kule. Ya sida bakul gubeng temenan. Lambem kok nyangka rumangsa mulai kagak diperangkat gak badok aku. Aduh selawase ya mek trimo nyagonge kok. Jacon dasmu petal kon kok salah. Kok nyacak apa? Baconu lagi. Bacok. Baconu lagi. Bacok. Baconu lagi. Bacok. Ya cok konku. Percaya ngoten iki. Seje kali kula, Gus. Lah lek kula lek muni ngomong kula gepuk nggih kula gepuk. Gepune le wani le. Ayo, Mbok. Ayo. Mane le. Ayo. Mane. Ayo. Wis. Pinara Kang Polo. Saking nek Monggo, Kang kene Bayan. coba kan ning ngarepe Gus Lurah lek kita gegeri dari telu jolo Polo Sarkawi aku. Yo kadekne entek 17 lek geni wong. Rambe mo yo ngomong kon yo. Mateni kodho era tau. Kang Bayan. Dika niku lak padha pamongi. Nggih. Padha prangkati. Nggih. Lah kok geger mawon. Lah nek prangkati geger mawon ndane pendhiri. Nggih Yus. Kula niki lek kaku kena tawel pikulan. Lek lemes kena ambil tali. Tapi lek sing garai pun lapola kali kula. Saestu niki. Bab kula niki dados pamong ten kini mboten usah diperintah. Geng-geng ngalor geng ngalor. Geng-geng ngedul geng ngedul. Pokok sing penting desa aman. Lho. Jangan kok prak-prok kae ya. Lah ngomong iki masih gak ngene-ngene ya apa sing Lho. kaya wong loro step ae. Jok salah paham ya. Ono paribasan ciri wanci lelewa kino mati. Sor mejono ulane. Jok gelo wis carane. Lah nggih ngoten Lurah. Nggih. Lah nggih ngoten Bu Lurah. Lah yo ngono yan. Bu, Pinara Kang Polo. Dene kon sentimen. Saiki lek ngene gak oleh ngomong yo apa yan. lah yo sing nganteng. Tak oleh apa? Dotang-doting kancane lah yo keculek ta. Pancen lek dipikir nggih bener. Sebab tiang niku lek sampe keculek, sampe nemen rumah sakit nggih. Ngomong pokoke sing kena, boten sampe ganggu kancane. Mulane kudu diati. Ayah, Ngene tak oleh ya. prei tangane cekere. Aku lak wis ngomong bolak-balik. Ciri wanci lelewa kinawa mati. Sor mejono ulane. Jo gelo wis carane. Lah nggih ngoten Lurah. Lagi ngoten Bu Lurah. Lah yo ngono ya. Bu, Pinara. Nggih. ayanen. Ini tak oleh pas ya apa? Lah yo sing nganteng.
Kau oleh obat sikit. Oleh. Tangan kau oleh obat. Oleh. Rupanya narik cilik di kandani. Kulo niki tadi pamong pun 20 tahun. Terus pengalaman kulo nu boten usah di kandani tiang tangi. Lah di kandani padha narik cilik. Kok nyambut gawe niku mung dadi perintah, sing penting ro penggaweane. Jenenge pamong, kudu iso ngomong kae. Benteng roto. Enten apa? Ceprot ngoten niku napa? Kon jangan kebul maneh ya. Sopo maneh? Panjang kopengmu budhek kandhane. Tangane prei, cekere prei. Jelase kaya wong telun. Ciri wanci lelewo ginawa matian. Sor kursi no ulane yan. Jok lali wis gayane yan. Lagi ngoten lurah. Nggih. Lah yo ngono Bu Lurah. Lah yo ngono yan. Wo! Ngomong sembarang gak cocok. Inara ampun. Pun mboten ngerken bayan pun. Tiang niku pancen ngeten. Kula niki lapor pembangunan ngadepi 17 Agustus sing ngenani niku sing kulon pun maju. Nggih. Sing ketul pun maju. Nggih. Kabeh pun maju. Nggih. Kula perintah wong kula nggih tandang rek-arek akas kula jan iki. Nggih. Kerja bakti. Karnaval napa mawon aduh nek kula arek-arek macul kula nggih melok macul lurah. Nggih, ngoten. Boten ngongkon tok. Kurban rokok dadi enten paribasane berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dan Lapo? sentimen kon le. Yo ora sentimen. Mbak ngadeg wae lungguh kursi kok jubruk geblak. Lah mesti pantes takon niku. Lek ngomong Prei ndase ngadeg lungguh. wis lek ngomong gak seneng ngomong wis. Kono apa aku sing matek dhisik. Ya codas semu kon. Lah kok nyacak. Bacot nu lagi. Cacat. Bacot lagi. Ya cok konku. Siji karo aku lek muni gablok ya pelak. Jepune. Lho ya. Mane. Wis. Wis. Ora katene ngomong. Wis dapurmu saya ngomong. Inara ampun. Ayo ngomong. Ngomong iku ora usah ngotot-ngotot. Setitik sing penting kleru. Sing penting ana manfaate. Ayo Rungokno ngomong. dengkulmu aku tak ngomong. Niki ngeten, Gus. Nggih, ya napa? Nggih. Lah sakniki sesuai kali jaman-jaman sing pun modern kaya ngeten iki. Oh, Ya. nggih. Nggih monggo sami-sami mrihatinaken bab kawontenanipun penduduk Gladak Kembang. Nggih. Nggih to? Kados pun sampai enten penduduk sing kekurangan ya. Dadi lek saged nggih monggo sami-sami di napa niki dipadosaken kegiatan supaya penduduk ini ben iso nyambut gawe sedanten. Lah ngoten nah. Wis. Kon wayahe geblak ngalih rono Masan. Napa? Gak kena diwales dapurmu aja nih. Kon kate males ta? Iya. Lah kok eco? Tak dik niku. Inara kampayan. Inara ampun. Kon ngeten apa dus? Nggih. Mau ngomongan ngomong tok blater-blater pincuk boten rokok nggih kecut lambe lagi. Lung nggih ngoten. Siji lek kali Kang Polo. Yo, Cocok kali watake lan kadhaane lak nggih ngoten. rokok sak koreke. Nggih. Contoh me areke tadi. Oh, nggih. Rokok niki ora komunikasi. Lung nggih. Masih mboten kenal, lek rokokan malih kenal. Takon desane, takon jenenge tangi. Nggih. Pamong nggih ngoten. Enten kami tuwa, enten lurah. Mboten enten bayan nggih mboten mlaku. Oh, nggih. Enten bayan, enten kami tuwa. Lurah mboten nanten. Blakrak mboten karuan Nggih rakyat. ngoten. Dadi kabeh niku telu-telune niki, kabeh niki kudu mlaku dadi siji. Lho lagi. pancen leres. Lek mun atine dadi siji. Yo napa Kang Bayan. Awake lemu niki ya niki. Oh, nggih. Berbulan nek 3 bulan rokok kali sego mboten tuku niku. Oh, nggih. Nggih nono, kata tanggapan buat iya bener. Ya opo sih Kang Bayan? Nopo? Oh. Ya opo? Yan? Gan. Rian. Apa? Ya. Rokok ke jagongan Gus Lurah barang kok digondol dhewe kon niku karepe ya apa? Lho. Rokok iki mang woto yan tuku yan.
Sekondo iku lho sapa? Karimek papat liyane nanti. Oh, saking kon salah lek ngitung paling. Lu melengmu iku sing blawur lek. Kon iku dangkling. Wong ku yen gak tau kei kancane njoko sitok wis aduh koyo sungkan. Kon gak tau kei kancane njaluk tok pas njoko gak sitok delok. Lah iku, Njoko 5 mean. kaya apa iku? Tekane ndek omah. Wah lek kon panjene bayan gemah lek kon panjene. Apa gemah yo? Dadi gegem kangge ndek omah. Yo. Dinare Ambolo. Nggih. Sakniki desa niki termasuk tanggung jawab kula, nggih tanggung jawab Budi. Lah, nggih kabeh niki, Bun. Lah kula percaya kalih ndika reh ning ndika niki prabot. Nggih, nggih. Boten enten tetimbangan kula dadi lurah namung ndika Kang Polo kali Kang Bayan. Nggih. Saderenge kula dadi lurah ndika pun dadi pamong. Nggih, leres niku. Dadi situasi desa dan keamanan desa lebih tahu niki Kang Polo kali Kang Bayan lak Nggih, nggih. Wanjene anake wong edan iku. napa Bayan mboten mustamet iku. Rokok njoko 5 korek dintekaken. Njoko Lek lima. ana barang gak tuku jan keplok terus. Kang Bayan Jane gurung wayahe. Delok bongko jane wayahe wong kei. Mbok apa lek wis sapole duwe tak ijoli. Kapan kono lek duwe? Yo mben. Ambolo Nggih. sakniki yo napa keadaan ning desa. Lek desa mun aman, Bun. Sampe ningali ten peduan kula, rapi mon, bakar ditandani wong disaput, wong masih elek-elek, nek mbok rondo mboten mampu niku, saniki wong-wong urunan diangkat ke permukaan. Cek padha uripe kali kancane, niku bersatu. Masih kula mboten laporan, lha sampe nek melok bunga niku. Nggih kula pun melok lan kula percaya ya sinten Kang kami tuwa sarkan. Nah, ngoten. Nggih panjenengan Gus, kula percaya lek kami tuwa niku tanggung jawab. Nggih. Nggih mek mboten beneh niku lho mboten mari-mari. Tak meneh apa aku? Nyacak ta, kon perintah ya kok pilih. Pilih apane? Golek sing kok sugih ngono ya perintah ya gak mulih-mulih. Golek rakyate sing gak patek duwe ngono, sajake ya sing kok gepuki, sing kate kok keplekno, sing kate kok bacok. Cek ngerti cek sugih kabeh, lek sugih kabeh tarikane gampang pokok sadar. Wah, Ten Kang Polo sugih miskin niku enten garise dhewe-dhewe. Kabeh niku pendidik. Niki kudu sing padha. Nggih. Saniki ngeten Gus. Kecoba kula nglapuraken bab desa, kemajuan, keamanan dan lain sebagainya niki pun cukup. Kula ajenge perlu pribadi kali sampeyan. Lho. Pokok kula enten. Bayan saksine. Nggih. Anak kula ni lampun gede. Nggih pun gede. Ngedi rapi. Tapi cekak cukupe, rebut cukup, cekaos mawon. Kula ngriki ni balak ala lamar teni sampeyan. Kajenge balak ala lamar. Lah sing dilamar Iki juga sampeyan Yantini. oh anak kula Yanti. Kajenge sampean angsalaken. Anak kula Marjoko niku. niki. Gus, Ya kedap. Apa Kang Bayan? kula niki ajeng perlu ngandani sampean. Mboten ateges kula niki kok ngaco mboten enggak. Tiyang golek mantu niku didelok dhuwur-dhuwuran sik. Lah lek dhuwurane mboten penet masih anake nggih edan. Dan ngomong tok suruh jeplak lambemu. Napa? Sing tak lamar putrane Gus Lurah dudrondongmu des. Kon paling ngomong duku-dukuramu, rumah samu edan aku yo. Rumah samu kotor, rumah samu gendeng. Yacok pisan kon, Bu. Bacok napa? Bacot wae. Bacok. Bacot wae. Bacok. Yacok konku. Dinare apa lho? Nggih. Pun sakniki ana apa? Pun buku lamene bayan. Kang Polo, Nggih. ndika niku yo napa kelebet kedaluwarsa utawi kaset. Napa? Lho, ndika kau mboten kepanggih tiyang kalih numpak dokar nika. Mboten. Niku anak kula Yanti empun enten sing gajah. Mboten sing lamar. Nggih. Dadi napa calon besan sampean?
Lho, nek besan kula nggih priyayi biasa, tiyang biasa mawon. Pun, sampean balekaken pinten bejajine pening sedek kula sing balekaken. Lek enten bongone bapane Karnawan, Polo Sarkawi sing dadani. Lho. Kaestu niki. Boten tiyang niku sing digugu rembage. Lah nek tiyang lamar pun kula tampa, kula tolak boten wurung dilorot genteng kula Kang Polo. Lek sampean boten purun balekaken, berarti sampean nolak lamaran kula, boten purun dadi besan kula. Guna tanpa perlu kula nyambut gawe kali sampean. Lho. Selawet tahun enten geladak kembali. Ngoten Kang. Sampeyan titeni omong kula sing pungkasan. Lek geladak kembali kesro, enten udan rampok, remis maling, banjir copet, empun ditolong Polo Sarkawi. Lho. Ya apa Kang Bayan? Kang Polo kok kaya ngono? Ngancam. Sampeyan ajre. Lho yo gak wedi. Piye ampun kuwatir, Gus. Ampun kaget. Polo niku pancen watake kaya ngoten. Gak kaget sing ya apa lek ana kedadian apa-apa tenan. Lah mbok paribasane Polo niku ngomong kaya bledek 1000. Ulu kula niku mboten merinding blas. Tapi nggih wato kalau bakal gaya, lah wong Polo niku lho kadung ngaten ngomongi. Nggih pancene. Lek Polo niku selawase omongi ngoten niku, tapi nyedeki cacing ngoten mawon nggih lumpuh nggih. Kang Bayan, kula percaya kali omong dika. Wong dika pamong sing tuwek dhewe. Pun ta, lek pengapesane Polo niku enten dikuligi lho punan. Dadi sakniki rebut cukup kemawon. Nggih. Wong jenenge kula niki nggih kajenge gadah damel. Oh, ngoten. Kajenge kula ropian-ropian. Nggih. Kula pasrah kali. Ngoten. Nggih. Pun kuwatir, nggih lek enten napa-napane Polo, kula sing tanggung jawab. Lek nek dina niki kula tak nyuwun pamit kali sampean. Oh, nggih. Kula kiting nggih Polo. Nggih. Bu, Ya, Pak. Kang Bayan wis mulih. Aku karo jenengan ayo toto-toto bakal gawe pengareng kemanten. Iya. Apa iki? Ngelamar iki diterima apa enggak, Bapak? Lho. Ora apa gelap-gelap karuan. Dek motor saenake dhewe ae. Ora apa, Pak? Arek-arek ndek motor bapak karo kesandung goling montore. Riko iku. Ngene, Pak. Ayo. Yang iki apa-apa tak rame-rame no temenan aja nih, Pak. Wis kok kuwatir li. Lah iya. Bapak teko nang bali desa ngomong sak kecap langsung dijawab Gus Lurah. Wah, iya. Kapan dadi manten aku? Ditolak. Ditolak. Ya apa, Pak? Ditolak. Apa ditolak? Lho lamarane ditolak. Riko ngelamar ditolak. Iya. Gak diterima. Gak diterima le. Lah kok gak jongkir Riko? Pula sulapan. Bapak. Wong Riko kaya ngene iki lho, bentuke brengos lek gak kandelmo. Kaingu mulai cilik panjenengan le. Dek tangan kiwa lek gak nggo berang wegah. Pantes-pantesan Sabo lek gak gedemo. Iya kayak ada sikep barang itu. Yo ngelamar gak diterima kok wani dadi Sarkawi. Kalau tunggale panjenengan. Lek aku jongkir ae. Yo lek tadi akrobat jungkir. Apa wiwi? Lah iki opo? Mulane wingi ada perintah Dek. Lapangan ono sing jambal tibake kon sing muruki. Lah, atase ngelamar kok lek gak diterima. Lek aku yo aduh golong-golong mau. Yo lek wong edan gulung-gulung, brang gaplok di gulung. Lah terus ya apa ngene iki ya apa ngene? Aku isin wirang aku. Iya Lek sapa? timbang aku gak dadi manten mati. Lah aja le. Anakku meh situ kontok. Lah iya. Masih bapak mulai mikir. Lek sampe nang ngene-ngene kelangan anak aku. Terus ya. Bapak 17 menungso pikirane le. Dilamar terang-terangan gak oleh diatur saiki. Yo. Lah. Beres Pak, ngono Pak. Iya wis. Iya. Heeh. Iya Pak. Dah. Lek ngono ya Bapak Sarkawi lek ngono. Kaget aku kon suwe-suwe kok. Aduh, repot mesti wong berpelus. Kang ngonone ana apa sih? Mangan tak tinggal geledak mlayu aku kok. Aduh.
Kancaku kabeh ku setil-setil kon iku lho kaya ngene kon. Yo sing penting Hei, mosok lah blante wedhus ngono aja ana regane, lek kon ngene kaya blante kucing. yo gak apa-apa kok demi menjaga kesehatan. Yo pokoknya Sik, nek tak kandhani. Kon lah butuh dhuwit, Dik. yo foto kok. Kon tak kei dhuwit. Tapi syarate, kon tak ajar. Gak butuh aku. Ngawut ae kok ni. Wong ngene lah dadak diajar lah remek aku malian kok. Lah timbange diajar wong-wong iko, lah ngerti ajar dhewe kon. Wis gak. Yo, Aku butuh duit. Kakek tang kintal e kok. kaya apa? Yo kanggo di omah sih. Iki dhuwit cekelan. Iya. Ah, wis ngene ya. Hmm. Kan kene kurang ajar bajingan. Iki Pak, yo Pak. Kon ngomong sing bener. Ngomong aja bener, ngomong aja. Ini. Semakin salah-salah. Apa iki, Malik? Bajingan maling. Malik. Ate ngerusoi kampung kene maling. Lah nek maling timbangane rusuk gak ada kembal. Wis, ojo takon kok. Beleh ae. Ayo makan. Kampung. Sabar iki, sabar. Iki kok nganti ngajar arek iki. Nyopet kuwi anak kula Marjoko. Lho. Iya, lho. Tolong. Sik. Sabuk kene salah-salah kok. Bajingan maling. Sabar kok. Tolong. Nak. Sini. Wah. Bener awakmu sing nyolong duwite Marjoko. Nggih, Pak. Nyolong duit iku karepmu dhewe. Ajenge mlebu lombong niki. Tolong. Bajingan. Takon itu dua. Mencela tak. Iki lho ana arek nyopet duwite Marjoko. Loh, kon nyopet ta, Le? Nggih, Pak. Hah? Nggih. Nyopet? Nggih. Sampe takon itu dua. Le, Nggih, Pak. kondo sing genah yo. Awakmu nyopet utawa nyolong iku karepmu dhewe apa ana sing ngongkon? Boten pancen sing engken kula, Pak. Loh, ana sing ngongkon nggih. Napa sing kok? Ngaku tak sabuk kene kok lho. Tolong. Dorong. Awakmu gak perlu berbelit-belit yo. Nggih, Pak. Enten sing engken, Pak. Sing ngongkon apa? Mas Arifin, Pak. Sapa? Mas Arifin, Pak. Hei, Arifin. Nggih. Tolong. kon ku lha apa tolong-tolong ngono? Arifin sapa jajal? Arifin sapa, Nak? Nggih, Arifin. Arifin sapa? Ayo ngaku. Pak. Arifin sing ndi? Tolong. Ngomong oleh. Nggih, Pak. Arifin sing endi, Nak? Apa Arifin tanggane Marjoko, tanggane Pak Kamito Sarkami? Apa? Arifin sing boyo-boyo ayo. Arifin juga sampean, Pak. Kon gak kleru ah. Kok jojo sing ngongkon-kon pas Asmadi. Boten, Pak. Eh? Boten. Temenan iki kene. Nggih. Lah ono apa Arifin terusan iki? sampean, Pak. Terus yo nopo lah yo go sampe kaget. Nggih. Aduh, repot kula niki Maria. Pun sampe kedawa-dawa. Niki tanggung jawab enten kula. Yan. Jelun Arifin. Mas Ripin diceluk mriki. Iya. Ya apa? Awakmu kudu tanggung jawab lho yo. Mulane driji mulincing-lincing tukang copet kon panjene. Ngaku. Nggih, Pak. Wonten apa? Arifin? Nggih. Awakmu kenal karo arek iki, Nak? Boten tepang. Boten saestu boten tepang kalian lari. Kon kenal apa ora karo arek iki? Boten, Pak. Tenan? Saestu Ora kenal? Boten, Pak. Weh. Dan omongmu nadane kaya ngentang-entai persoalan kon. Lek maling ku kabeh ngaku penjara gak sedeng yan. Lek kong kali kong dapurmu. Lah takon lah sak bener. Oleh sate Mas. Lah. Yo Sing nopo mentah awakmu iki sapa aku gak kenal karo awak. Wong sampean ngono sing ngongkon mangko. Kono adu-adu sing kaya ngono. Iki ana ngarepe bapak kami tuwa Sarkawi.
Lek, kon ngongkon tanggak nyopet arek iki. Boten, Pak. Tenan? Boten. Gak ngongkon? Saestu boten. Yo wis lah ora. Wah jadi kol bajingane ya tunggal ya. Tangkap itu, Wong. Nggih. Kula sing tanggung jawab. Boleh. Ayo, kono. Ayo. Ya urus kono. Oleh gowo bayan paling ora Gowo bayar lho. Ayo. Ini metu kene lho. Kene. Pun terserah sampean saniki Lurai. Arifin, Nggih, Pak. bapak takon bari awakmu. Awakmu bener ngongkon arekku nyolong apa tidak? Kula damel napa, Pak? Kula merentah lare niku nyolong. Donya bondo niku ya mboten kira. Menawi kula nggadahi tumindak ingkang kados mekaten, Pak. Wirang menapa ingkang kula lampahi? Menjang menika tiyang sepah kula, Pak. Saestu kula mboten nglampahi, Pak. Wah, pun percaya, Gus. Kaden pun ketok buktine niki. Pun anu lho Gus, wong iki nggih anak-anak sampean dhewe. Mulai cilik sampean sekolahaken sampean golekaken kepinteran. Kula niki kulino momong ten cilikane Ripin sampai arek sampai gede, sampai kuliah niki. Tetep kula minta sik dampingi mawon. Arifin, Nggih, Pak. kowe cilik tak bulonta. Tak sekolahno, tak kongkon ngaji, tak kongkon golek pangerten. Supaya luhur derajatmu, luhur pambudimu, bisa mikul dhuwur mendem jero wong liya. Kados pundi malih kula mboten nglampahi saestu. Kula damel napa kula mempen nyopet kados ngaten, Pak. Saestu mboten. Perkara tak ibaratno kendang gak tak tabuh sisih. Wis jelas, wis nyata pengakuane arek sing nyolong duwike Marjo. Menawi Bapak percados kalian lare. Jelasipun wonten provokatoripun. Badhe nggih menika nglejengaken kula kalian Bapak awit kula menika badhe nyalaken dados lurah. Kersane kula menika gagal dados. Saestu kula mboten ngengken nyopet. Arifin, paribasan ya, awakmu kudu ngurmati bari bapak apa dening Pak Polo Pak Bayan. Lah nek kedadean sing kaya ngene, apa gak mirang-mirang bapak, apa gak metreno beliau sing bapak, apa gak merosot derajat harkat martabat Saestu kula mboten ngengken lare. Betapa pidana menapa badhe kula lampahi menawi kula menika lampahi tumindak ingkang kados ngaten. ojo mirang-mirang bapak. Samu barang wis kadung konangan kawruan barek masyarakat utawa penduduk. Padha karo nyoreng muka ing bapak utawa nyoret sareng bapak. Paribasan ya nak, caplak andeng-andeng gak becik manggone tak tiwas. Menawi ngaten Bapak menika tega kalian kula. Saestu kula boten nglampahi, Pak. Senajan kowe nangis sing kaya ngapa ngrengek-ngrengok golek kamlasan. Paribasan itu wis tak kitokno jak bakal tak bilas maneh. Awakmu kudu kok dagang Wonten, Pak. Kula boten badhe nyengkringisaken kalian Bapak. lunga kadang Wonten, Pak. mumpung durung gawe murang-muring bapak. Kula boten badhe nyengkring saking pendopo bulan Belanda kembang. Arifin, Nggih, Pak. kari sepisan kan lunga tajak. Wonten, Pak. Lunga tajak. Kok sampai keterucut sih Gus sampai. Masih anak dewe keliru todong mingkas, Gus. Di sini keso niku. Aku salah sining lurah. Nggih bener. Sing duwening pangwasa kudu tumindak adil. Paribasan ora peduli sapa ae, aja cacak penduduk wong liyan Brayan. Nggih, masih anakku dhewe, keluargaku dhewe. Nek perlu wong tuaku, nek salah tak kei pengadilan. bagus niku. Iku nggih kula namung ngelingaken. Saniki kantun mikir. Bab kemantenan pilihan lurah niki sing putih sing disiaken kok sekawan. Oh, bapak koreku sing tak dhisikno dak ana maneh kemantenan. Kemantenan. Nek mari kemantenan pilihan lurah. Loh. Yo apa Kang Polo kok
enggal belas. Pun, sakniki rene sampean niku ajeng gadah damel pun sampai kacau, mungkin ojo-ojo lek sampean niki sampai goyang pikire. Undangan sing pun kadung disebar kaya ngoten kathah mungkin ndadosaken kecewane para dayoh. Mulane nggih monggo sakniki disuksesaken hajat dengan mawon. Nek ngono bener Kondo Riko. Aku percaya bari Riko lho ya. Nggih. Ayo tanggung jawab. Monggo. Ayo. Gempor rawuh ingkang winulya kula atas nami tuan rumah ngaturaken sugeng pambagya. Moga ing menika wekdal kinarya kangge pahargyan kula wontenaken hiburan tayub utawi langen besar. Kula aturaken dumateng pramuja. Sumangga. Monggo. Kalih situ lho. Nggih. Atur nuwun rawuh lho. Oke. Kesenian tayo Jawa Timur asli leang gambarno watak diri ibri bati mulai enet bisa dolor dadi nyawiji manut bareng peraturan bareng kang amati sugeng dalu dumateng para bapak ingkang sampun rami undangan wonten dalemipun Bapak Lurah Iladak Kembar lan dalem dalu menika kajibah dados pramugari mbok menawi anggen kula mbagi sampur wonten rentak-rentunipun dalam nyuwun gunging pangarsan lan mandhaipun waranggana dhateng Siti Pagelaran dipun kairing gedhog Samira.
sedap. Matur nuwun sampur penghormatan saking Bapak Kepala Dusun. Lan salajengipun sampur angka kalih kula tujuaken dhateng Bapak Bayan. Ya Pak Bayan, monggo mriki kepongan. Ya Pak Bayan, monggo mriki setarengan. Paranggono Pak, Pak Bayan. Tandake enten pinten, Dik? Waduh, 3. Pun lali kali pelandange. Waduh. Tandake 18 ah. 1 2 sampai 6. Tinggalkan. Karma, aku beri kesempatan dengan 3 kali hitung. Kau pestaku ini sudah aku tarik di kuda. Kau akan mati di tanganku. Pikir salah. Cepat. Apa? Awas. Aku beri kesempatan dengan 3 kali hitungan. 1, 2, 3. Terima kasih Tuhan, karena Tuhan menolong saya. Seandainya Tuhan tidak cepat datang,
peringatkan sekali lagi. Tinggalkan daerah Gelada Kembar. Jiwamu pada saat ini telah terancam. Cepat. Aku sudah tahu semua. Kemana larimu? Oh, silakan. Kurang ajar. Seolah-olah ada tenden-tenden yang kurang baik di belakang diri Karmawan. Tetapi Marjoko tidak akan lari atau mundur sejangkah pun selama masih ada Bapak kami tuwo Sarkawi. Pak! Bapak kami tuwo Sarkawi! Wakeh teman bapak kuwi. Ono ndi lah ngono wong iki. Pak! Aduh, Pak. Kok golek manut aku seret dor bok bongko wis. Bok bongko apane? Arek kemauan tak seret. Mari ngono. Sedekate tak tembak. Ono ireng-ireng, Pak. Ya boleh. Ireng-ireng. Ireng-ireng. Iya, Pak. Lho ya kabul kajate ae. Lho, Pak. Riko brengos, riko sampe kok sese. Lho lek menungso gak apa-apa nak, tapi lek ireng-ireng sirikan mbek aku le. Waduh, kebacot riko ngirim mbok. Burono ngene. Terus karepmu ya apa nak? Waduh ya apa ngene kasih don. Bejo kuatir. Bapak balik-balik ngomong 17 menungso nak. Terus ya. Dadi pamung selawe tahun, tahu ana wong wani nyentak bapak. Sebab kabeh gak mau lombo wani yo iki nak. Apa iku, Pak? Kecoba iki yo iki. Lho kene lho. Lho. Kondisi nak. Diatur iki sing jenenge Pusaka Naga Keke. Pak. Pusaka apa? Naga Keke. Lah katiasane. Lho, ojo cadak jalmu menungso, jempri prayangan ireng-ireng kena iki ilang bebas blas wis. Oh kene. Lah ya apa? Kok nyekel iki gak ngerti dungane nak, aduh urung mandi jenggong tok sedina sewengi kon. Naga Keke kiri cilik nak. Naga ula. Ula ambek kiri cilik ngono ta. Mulane lek gak dungane kon moro jenggong tok iki. Setalah. Ini kok gawa golongane kewan-kewan ngono ya, Pak. Terus apa ya apa ya? Oleh nepi iki nak nak. Ya apa? Tak rewangi gak mangan sego 40 dina 40 bengi. Lah mangan apa, Pak? Lontong Padha ae ya. karo sok lemes nang weteng. Wis, kon anak kule, cekelen. Dungane ucape bapak tirokno. Ya apa, Pak? Assalamualaikum salam. Apik ngene, Pak. Assalamualaikum salam. Sorono ngenane Budek kon iki pancene. apa? Wong ngene rono bapak kok apik-apik ae. Tirono ngono ae ya wis. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Weteng arep, Peteng arep, padang muri. padang arep. Anane Openg remuk. Cek balik mana? Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Weteng arep, Kok murung-murung peteng ngono ya, Pak? donga iki le. Donga iki. Elengku Pak. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Peteng arep, Peteng arep, padang muri. padang buri. Anane peteng, Anane peteng. desele mati. Wah, Ringisan dikandani kon lah biasa iku san mata ajiku ngono barang. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Niat ingsun. Niat ingsun. Mata ajiku. Mata ajiku. Kelondong walu. Glondong waluh. Kondro aku kelondong. Melo karo. Senin, Senin. Selasa, Selasa. Rebo, Rebo. Kem, Kem. Mingkem. Mingkem. Kon maneh gak mingkem mo. Wong kerang sak segoro mingkem. Wah gak mandi lek carane ngene. Lah ya apa, Pak? Limpat-limpet, Limpat-limpat. wesi setitik, Wes titik. bojo saibet, Dosa hebat. pet mampet, Pet mampet. saking kersane Allah. Sing iku lah dongane wong Sunda. Lho iya kaya iki. Pamulo kon gare jopo. Ya apa? Jopa japu. Jopa japu. Kepinjal tumane asu. Pinjal tumaning asu. Atos watu. Atas watu. Tumbu susu. Ya mesti ae. Wah, Riko iku. Sik. Kemana iku sih, Pak? Waduh iya lali. Ini ya.
Ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niat ingsun. Niat ingsun. Jaluk tolong. Jaluk tolong. Pusaka. Naga keke. Naga keke. Ojo cacak jalmu menungso. Ojo cacak jalmu menungso. Ireng-ireng. Ilang. Saking kersane Allah. Her beter. Ya, sapine mikir. Kula wong brojol le. Lah kok ate her bareng ya apa? Lho, masih kon lari her beter pokok eling her dadi nak. Lho sing her beter gawe apa, Pak? Lho, ngilangno ireng-ireng karo gedruk lemah ping 3. Oh, ngono. Iya. Lek ilang lali-laliane pokok gak lali karo her beter. Oh, ngono, Pak. Tak laksanakan, Pak. Iya, Pak. Tinggal Iya, selamat jalan, Pak. Selamat tinggal. Aduh, Bapak krek. Seneng aku nih bapak kaya iki ya. Ya. Lek ngono tak jajal saiki wong durung. Enake lek gak ngene gak dijajal ngene gak percaya. Tak sumbarane. Yo, soro temen. Woi, ireng-ireng. Yen kok lanang dadi adepolo ki mar. Ngono kawan. Pas aku malah getok-getok bae her ngono mang. Ora ngono kate ana wong macem-macem apa manare wedok. Jek perawan pisan. Oh sida ta. Darane aku iki gak duwe bojo iku ndek bojo. Daran ndek bojo ora tau nyabani omah. Ora bongko wong lanang ngono teng embong. Temen-temen gawe sianate wong wedok. Salam lakune ora teteh. Kaya kuntusan ora tau nyabani omah. Yo, tenono kon ku wong lanang ya. Dikongkono ndek omah ya ndakrak ora tau nyabani omah. Sembarang apa dari wong wedok? Nyocot. Foto kamu kaya kue boso. Lek ana wong lanang mingket titik dirasani ndok omah. Pretas tak cokot delongamu kapok kamu. Kok niku ana wong lanang ndolek oblek iku aja ngrasani kaya ngono ki oleh rezeki goblok. Oblek apa wong lanang? Oblek apa wong lanang? Apa kuwi lo mambu pete goblok? Oblek apa belat kok? Wong dijar-jar wong wedok disabar-sabari wong wedok ora rumangsa. Aku udah bojone kamu percuma kan? Lho kok iso percuma? Itu pas ngene tok. Lho, sing ngene iku aku tak ora ngerteni sembarang lanang. Ayo tekan bantal gegelak. Kok kok iki? Kabeh kula pedet wong wedok salahno. Mangan sembarang njaluk rawuh sing enak. Atus nama klemer-klemer kaya tumo sewe sembarang njaluk enak prongkalan di tangan. Jempon dhewe. Wong kon iki lho ya tak kandhani. Ndok omah kari masak, kari umba-umba, kari macak, ngono lho kok rewel. Lah aku masih mlakuku gak tegese sapi iki nyambut gawe goblok. Nyambut gawe apa? Lho lah kok daro ta? Aku lama kelaran ah. Wong dijak omongan wong wedok malah tak geger. Mbok isina karo tangga karo iku Kang, delok entah. Tangga iku pirang-pirang taun omahe ya wis cilik wis gendok kabeh. Aku rumah tangga karo Rika ku pirang taun. 23 taun omah pancet bosok. Lho masih ngono gedhe-gedhe lah aku iso gawe gedhek dhewe. Kon tak omah-omahi tak ngurungi gedhek kurang trimo kon. Yang klek ini aku
saking ya kok tak kandhani. Cok. Lah kok nyelentik kaya sapi rambon akano. Wong lek salah pembuaran yang gak geger wong wedok ae. Lah kan kenapa kan nyingkri akana? Lho gak kena kowe. Kon ngusir aku, Kon. Kon ngusir aku. Anggap aku dadi bojomu kesenengan yo. Kon gak seneng ambek bojo, tadi bojoku pegaten aku le. Bojo iki kan panjang kudu jantok. Ora kena dipapatane. Lho, kon kurang enak ta kon? Kurang enak apa, Kang? Lho kurang enak sih. Kon tak kandhani ya. Kon biyen rabiola aku kaitan ben lak wis setuju sih. Ya cak aku dadi bojo sampean seneng. Lah ngono sih, lha apa saiki kok getun kon? Wingi tak damoni ndok bebek tak telu ya ora apa-apa. Saking ae aku wayah sumpek. Masih ngono winginane kok ya ngono. Kon mari atus sore-sore pupuran lerok-lerok. Aku mari jamu. Awakku wis krasa banget. Kon ya turu mengkurep. Meten ae wong wedok kaya ngono papan tambah gawe buri kesel senengaken barang. Masih ngono dikek kesempatan iki mau aku. Ora berisi. Anak wis gedhe kok kaya ngono ae. Masih wis tuwa wong karepe ya jek ono wae. Aduh, karo papa, karo papa. Kon iku lho tak kandhani. Wong atas kate mambu lemah kok kan yo karep. Menungso iku ya nek jek ono ambane iku jek duwe karep goblok. Ojo geger ae anakmu wis gedhe. Enggak geger ku sama wedok wong lanang. Karo iki lek dirungokno teko omah. Kok liyane geger, lah iku nyapa? Lah iya wong kok ora ro izin karo tangga-tanggane. Iki isih tak tanggo awakmu karo iki. Mendagine oleh wis tak tinggal mati. Kuali. Oh, kon iku. Nyeneni wong gerang adane. Kon iki tak gedhekno lho ya. Kon gede-gede kok gak iso cilik meneh. Lah apa arek cilik tak bendino lek tak rungokno geger. Esuk geger, awak geger, bengi geger. Iku lho sing kok geger iku apa sih, Pak? Mbok nyapa lah ngono. Aku ki wong tuamu lho ya kon nek kaya ngono tak takokno lho lek wani-wani yo tuwek. Mati wong iki aku ki lek isi mbok aku ki gede. Aja ngomong ngono. Kae lho. Saya lah kan iki lek yo awake dhewe nang turu kok. Iki kan iki kok iki. Ada di sini ada itu. Aku tak minggat ae mari rek. Mari mandi meneh iku Pak yo mbok, wong wis tuwek, wong wis katene mambu lemah karo. Anak Niko ya kaya ngono iki. Apa? Pimpinan Niko. Ya kon niku goblok. Wong tuwek dibambok-bambokno lemah iku lho. Mbok sing rukun. Lho, yo ngene iki lek ngono iki apa lek iki? Rame. Kaya pasar. Apa oleh? Kok rame ngoten lho. Lho anjene lho kene rame-rame potong padi kok. Kalau kandhani ya. Niki di sawah niki kok mbok anu lho kok kaya mbok ngoten niku sing golek teng sawah. Sapa? Manuke niki lho. Mbok niku lho niku kok mboten teng sawah blas ngoten lho. Lho biasa sing obrak-obrak manuk mbokmu. Lho lah biasa nek niku mboten teng sawah, mbok nggih teng sawah. Ya le, nek aku pelan-pelan dino gawe aku blok-blok manuk. Kate kula langsung pun awan. Muan niku masalah, Pak. Lah ya digurak ta, Cung. Gempul ta lek ten kula lah. Ya gak iso. Lek iki gak iso lek penggaweanmu pancen obrak-obrak manuk pancen. Iso kan? Buka adikku. Wis ta, sampean mangan mandi dulu ki mang wis tak siapno. Ngono iku lho gelon dingengeri arek ku, Pak. Nek dirungokno apa ora izin wong iku. Nek kene wong iku ya nunut. Ya sakjane ya Iya lho, izin. iki arek iki sing ngerti mbok barang iki. Saking mbokmu gak iso Ya, Mbok. rahasia. Tak niku mang lho. Tatak napa? Yo mangan tamu jenenge wong teko sawah lho, mbok ayo lupa sik kok. Oh iya ya bapakmu ora tau kon tanakno ya. Ya papa wong anjane Ngene iki. Ya apa arek dhewe kur-kur kan gak kaya ngene iki. wis pokoke aja dibaleni maneh. Arek iku wis gede-gede apa maneh lho kene dinyengeri arek lanang ngono lho. Lah yo kan kaya Bapak kalian bawa pun negara. Durung Segone kok tasih wutu ngoten. Durung mangan.
Aku mangan le. Lagi kok dengaren biasae. Kok kemang bapakmu pelan-pelan kaya gak enak mangan ngono lho. Mbokmu lho gak iso nuruti karepku. Nggih ta, Mbok. Nggih dituruti Alah dituruti omongane bapakmu ya ngono iku le. Bapakne anjen pun tuwek nggih ngoten niku. Ngalem. Aku krasa lek tambah umur tambah tuwek iki berubah pikirane. Nggih. Anjen kata-kata nggih ngoten Pak anjene. Nek tiyang tuwek niku kata baik. Tak mangan bisa. Nggih sampeyan Mbok. Mbok angge sampeyan bareng ta bapak niku. Kesane telase niku rada Kene. kathah ngoten lho. Ayo mangan bareng ya. Entek rong-rong piring. Istilah aku iku lho. Yo, wis kan mangan sik. Ayo ta lah bareng. Yo. Dhewe kono tangga ngiti kepantesan kaya apa. Wong tangga ya tangga menungso lho. Apa lu tak ngomong dhewe iki? Lu sampe mangan mari mangan ta ta? Lho lha wis iku mangko. Kok ate nyelombak kok. Lah katene iki sampe langgep adike sampean dhewe ngono lho ta. Wah, apa niku ya apa lah pas aku gak nyeluk mbak te nyeluk apa. Kok jenenge aku ki wong wedok ya diceluk Dik. Ngene lho, Mbak ya. Aku ya gelem ae mek Cuma engko nek konangan mbok karo bapak Triman aku lama ngono lho. Apa enake wong nyeluk Dik kok wong yo pantes wong aku wedok sampean lanang Lah kok. sing garai aku mulai kaitan iki kok terus nyeluk mbak ya apa dadi Ngomong kating apa iku? katik pindah nyeluk Dek iku lho kangelan ngono. Yo dikulinakno mulakno mulai saiki iki sampean ora usah nyeluk aku Mbak. Sing nyeluk masnya aku. Sampeyan nyeluk mas aku. Yo sak mesine lho. Aku nyeluk Dek. Ya iya. Yo ora apa-apa. Kedolene lho sampean lek lungguh kok. Alah, gak lek lungguh lho. Wis salah sebae apa dari aku. Mulai disini sama tanggung jawab, Pak. Kok kuatir. Oh kuatir-kuatir engko aku dicelatu meneng ae. Sampe saiki tak takoni ya. Ditakon apa sih manuk ah? Manuk akeh di sawah Kok tenan. manuk ae. Iki lho sampean rungokno tak takoni. Yo tak rungokno. Sampean ndek iki kerasan te. Lah mau aku gak ngrasani wis bali iki kok. Tenang. Seneng. Campur aku, campur mbok, campur bapak sak bendina lah ya seneng te. Ya suweneng pokoke aku ndek kene wis pokoke kruasan masih bedino nang sawah lah aku ya gak susah. Temenan. Dadi aku iki ana untunge ngono lho. Yen aku ndok maku dhewe gak tau aku nang sawah. Lah bareng aku ndek kene lho rasane macul nandur jagung, tumbuk manuk. Dadi ati iki cikne anu lho, umpama saiki medayo nang utane cikne ora iku. Ya iya. Marine sampe lek nang sawah ya ora usah mbek dhewe. Ya ngedak aku tak ewangi-ewangi wong aku iso. Yo gak apa-apa, masih ngono lah sampean tapi gak tau. Lah mangko yo gak ngirim. Lanjut aku repotno ndek buri ngene lho. Ya apa sih wis mangan ya. Gak ngomongnya mumpung mbok iki sik mangan ngono lho. Ning sampean aja anu ya. Ora lah apa sih. Aku gak Ayo apa mulai saiki kaya iko lho. Nang di nang pasar ah. Yo kaya sing sampean lek wong lanang sing nggawa keris ngono iku lho kan. Oh, kate perang. Kok Kaya perang ya prajurit. apa sih kok? Lah nggawa keris sih. Sing kate di guyangi kembang iku lho. Lah wong mati. Kok wong mati. Walah, Wis ngomong Ngene lho. wis anu ngono lho wis. aku iki seneng karo sampean mbok yo ayo awake dhewe iki. Sampean pek bojo aku ngono lho. Sampeyan kepengin tak rabi. Ya iya. Tak kleru ta. Sakjane sampean gelem apa ora? Lah aku ora bisa sampean kok sampean statusnya juraganku ya lah pantes tak gawe sih lah sampean tapi Terus aja dianggep juragan kali saiki sampean gelem apa ora? lho lah aku lho gelem-gelem ae. Engko pas mari ngono kaya wong tua sampean gak setuju karo bapak. Gelem ta ora? Waduh kok wis wedi lho. Kok yo ora gelem? Tenan sampean ngomong ora gelem? Tenan? Sinta aku. Mbak, Mbak, iki lho, Mbak. Biyen aku kan wis ngomong. Kan aku wis duwe tonangan kalau aja sampe-sampe. Apa? Ketesen karo Aki bukan Saya tuh kok mesti ngomong. Lapo kan iku? Ngapunten. Lapo ngapunten iku kan? Ayo digepuki kok. Guremu kan? Karena buntute. Ngapunten. Ngapunten lapo sih? Darana kok. Apa ki
Paman Garmawan. Bapak sama ibu berat mengajar sama Garmawan. Niku dolah anak saya diperkosa. Bapaknya siapa? Lah niku anak kula nangis-nangis. Digerebuk niku lho lah. Jarene ngaku seduluran. Mari niki lak ngeten mriki lah. Benar apa yang dikatakan oleh saudara Lena? Nggih bener. Garmawan. Ternyata saudara masih berkeliaran di daerah Gelata Kembar. Kau belum tahu. Pada saat ini, detik ini, jiwamu telah terancam. Tinggalkan tempat ini. Sinten kajenge diterancam? Diterancam niku kali Temun. Niku nyawane diancam, mboten diterancam. Bapak kali Ibu, Dika enggak ada salah. Sing luwih gedhe. Salah napa kula? Kangge hukuman Dika. Nggih. Ini, Pak, kon duwe pacar sapa? kula ta. Kula gadah pacar Mas niku. Mas apa? Arifin. Arifin dan dina iki dadi buron larane pihak yang berwajib. Arifin saya ngomong aja percaya. Percaya. Kok Dika mboten percaya? Dia kula percaya. Percaya apa, Kang? Dengan semerap saestu ah. Delon sak jip kate nangkep Arifin delon kabeh. Nangis dong, Pak Dong. Ora sampean iki lho kok gandani aku dadi opo sampean, Mas? Wis iki rahasia gak perlu tak critakno Garawak. Bapak kali mbok pindah. Saniki enten perlu kalian Erna. Sementara niki kula badhe nyambut kalian Erna. Lho ya apa sih wong anak kok disono? Anake wong kok disele-sele ya apa? Nggih pun muring-muring saderenge nggih. Ingkang kula maksud nyelang niki nyelang tenagane. Oh, iya pokoke gratis lho ya. Iki ngene. Daerah Geladak Kembar Kisruh. Merga tingkah lakune Marjoko. Marjoko termasuk duweni piandel sing luwih ampuh. Sementara dina iki pedhok ana Marjoko. Selangen pusakane Marjoko. Oh, ngono ta, Mas? Wis pedhok oleh pusaka ndangkekno karo aku. Oh, ngono. Dina iki aku budal. Ya budal tak keteng tekan. Satu yo kali. Bapak kali mbok. Iya ya apa? Kang atus-atus ngene. Iya iya. Kidinge mungkin nek sampun beto pusakane Marjoko Kaya ngono ya. Sing hati-hati nak ya, sing hati-hati. Kang yo, anak dhewe kaya anak saya kaya bisa di dhewe Kang yo. Wis gak keturutan rabi. Tekel kate koyo tekel kok. Kene iki gak arek wedok metu kene. Wis pirang-pirang wulan gak ketemu arek wedok, ketemu arek wedok tak grebuk ngono. Lho sapa kon? Mas Joko. Jo. Mas ya itu Mas. Yo sampai kangen Mas aku. Salah. Kok peteng temen deh. Di depan. Oh iki opo sing garano? Mang Padang Mas ya sampean kok ora tau ketemu. Yo tambah ganteng sampean Mas. Ya ampun, Mas Apa? Pokok teko doan kena kerlip-kerlip rong Marjo kok ngene. Ganteng tenan lho Mas. Ana apa-apa kok teko ndi? Jenengmu sapa? Mosok sampean lali karo aku deh. Aku lah ya Nabi ya. Erna. Yo. Sing cile blendingen niku. Kok blendingen kok. Lah ya cile malah blendingen kowe. Sampean budal sih biyen. Biyen lan. Lah iya. Yo. Orane sampean lagi ae sih Mas ora tau tuman. Yo nang kan enak. Oh, rambutnya apike Mas. Yo kok iya Telepon kok kata apa sih kon? Masih padang kerlip lebar wong jene kerlip-kerlip. Ane sampean iki lho. Duh aku koyo ya apa ndelok sampean lho Mas. Gak ono wong anak kok sampean Mas. Temenan ta? Sumpah lah ono. Seneng ta kon? Duh koyo ya apa aku nek ndelok sampean. Lah ngono kon tarabi. Ya. Tarabi.
Tenan ta, Mas? Iya lho. Kawan ngapusi aku, Aku Mas. tak dadono bojo nomor 14. Bojo nomor 14 iki opo sih, Mas? Iya, wis tarat pokok tak pek bojono lho ya gelem, Mas. Oh, ya gelem tenan. Temenan? Bojo. Ajane ngono gak apa-apa. Gak kon katenan ndi kon? Ngene tapi Apa? aku ki mang teko omah bapakku lara lho, Mas. Arene. Terus apa? Ini Ya ya kon nang rumah sakit ta? lho. Nang rumah sakit ping pira ae ora iso waras. Kone dukun. Iya tak parakno nang kene dukun. Gak waras Dian. Gak waras tapi Teko neh mah. kok teko iki apa? Ayo. kok? Lah ya apa karemu ya apa? Dari dukun ngene. Duh, bapakmu ki iso waras. Tapi syaratnya ana kon kudu goleki anu lho, Nduk. Goleki wong sing jenenge Mardaka iku duwe tamba ngono lho, Mas. Ngono, apa tomboe? Dari sampean duwe pengandel ngono lho, Mas. Duwe pusaka naga keke iku tapi lek gak iso nyekel karo doane kok jenggong tok jarane bapak. Lho. Nek sampean ancene seneng karo aku ya seleno aku. Kok niku teko dukun apa le WC? Lho. Teko dukun. Gak ngipi. Ya ora ngipi wong aku digandani dukun iku paling ngene lho. Oh, ya Mas. sip yo. Yo sip Ngene, tenan. gak apa-apa iki Silian. Pokoke siji syarate, kon gelem tak pek bojo. Aja kuwatir, pokoke aku kok siliki aku gelem tenan gelem. Temenan? Yo sak mestine lho. Ambung sik. Kok ambung ya kok. Delok omong kok dhek. Gak gelem yo. Mas. Ya ngono kok ngatene boleh iki kok. Yo. Yo. Kok siliono tenan ya? Iya yo. Sesensi. Yo sing yo kabeh. Kok akeh temes Wis pokok sawak rata. Kok kabeh sama. Kok Ya wis wis. Kurang nemplek. Bila nyapa lo, Mas? ya wis. Iki tak gawa ya, Mas. Yo, heeh. Nek sampean aja lali karo aku. Iya. Ya wis, Mas, tak tinggal dhisik ya. Sik pisan kos. Apa? Ya, Mas. Penak keri-keri ngono. Ya wis tak kali. Ya, Dek. Wis biasa kudu rondo, mesem kudu dicelatun tek ngameh kurang golek le. Apa? Aku pegel saiki. Nih pusakaku tampane cek edan. Pusaka apa maneh? Apa keke? Gak ono. Nah nandi? Disele wong. Lah. Waduh, cek goblok ke kon le. Lah ya apa? Bapak diajeni wong perkara iku nah. Sopo sing nyele? Erna. Iya arek mong merut ambung yo. Wis, perkara pusakane bapak Ya. ilang teko tanganmu. Iya. Mergo kon kepi dadi lurah kepingin rabian. Gak lego gali lo dadi Wis. lurah. Rabi Barayanti bojoku loro. Tak gandengi wonengen. Wis sok kuwatir. Hmm. Teko nang pendopo. Kaya ngono. Grepuke nyanti. Kaya ngono. Karo bongo bapak musuhe. Tak grebuke, Pak. Siapa yang menjadi otak kejahatan Mandar? Aku gelem angkat tangan. Pokoknya kau buka serobong. Bagus, siapa sebenarnya saya? Lo pin ayo Pak. Kok nganti kedaden sing kaya ngene kowe piye? Pak, Ngantos kula ngeten iki nggih tumindahe pun Marjoko menika, Pak. Oh, dadi ngono. Ayo sapa sing dalangi? Ndek Mas Joko. Bapak kula. Aku dhewe le terang-terang tak akoni panjenengan. Kang Bolo, Nggih. dadi Riko sing ndalangi persoalan iki. Riko sing mujo bari anak Riko. Nggih, leres. Nganti aku duwe gawe kisruh gak karan iki jelasnya Riko nek ngono. Nggih, leres. Niki promotor niki. Oh, iya. Promotor. Saiki aku takon bare Riko. Riko kok duwe rencana sing kaya ngono iki dasare opo? Dasare kula kepingin jago anak kula dadi lurah niku. Oh, ngono. Nggih. Dadi Riko dasare yaiku ngejokno anak Riko supaya dadi lurah. Nggih. Njatuhno jenengku, njatuhno Arifin ngono. Nggih. Saiki ya apa Riko apa wis ndodo kluputan Riko? Kula pun rumangsa salah dilereni kula nggih purun.
Di sepuro tetep dadi kami tua kula ing matur nuwun. Masalah dilereni lan ora sing bertanggung jawab ana ing pemerintahan kabupaten. Dilereni mawon, Gus. Cek bakul biting maneh. Lek pancen wis masa jabatane entek, gak usah dileren leren dhewe. Cuma sing setimpal karo kesalahane tanggung jawab lah ya. Niki, nggih, Pak. Kok nganti awakmu iso kaya ngene jare ya, Pak? Pak, ngantos kula kados mekaten Mas niku mau. Nggih menika ngelacak tumindakipun Marjoko yugane kami tuwa sarkawi. Termoji